Weh, anyar bain mesin cucimu. Iya kilo. Lagi teka toh? Iya. Wah, api ya. Ya, ayo. Ayo tak wae lano ya. Cak, ngapa lho kuwi, Cak? Mesin cuci sapa kuwi? Dek baikin kilo anyar, lagi Yalah. tes teko mesin cucine. Ya, Enak ya lek mesin anyar. iya mesin mudan iki. Mudanya ra bingung Kayak toh. kesel lho lek ra ngombai karo mesin iki. Kayak kira gopir iki. Larang ya iki, Cak ya. Oh, larang banget. Warung tenan iki ki. Pengen lah aku ki jane tuku uang. Ya saya Tapi lihat duit. Ayo dewai ngelebokne ya, heeh. Ayo dewai. Ayo. Ayo. Yalah. Enak ya di mesin cuci. Kapan aku satu mesin cuci? Bani, kamu apa Bani? Bani, main. Ini ngapa iki Bani? Cak, ayo Apa toh ya? Ayo, balik kesurupan, gone kono, gone baiin. Ayo cepetan toh. Ayo. Aneh surupan Ayo piye to? kita ning kono ke lo. Jaliin. Bani lo tak kesurupan. Bani. Wah, kenapa lu nih? Iki kenapa ya? Mesin cuci. Mesin cuci. Ya kok kesurupan aneh jaluk mesin cuci toh? Ayo Bani, jaluk mesin cuci. Go balik. Ayo. Go balik. Alah wis ben diurusi ayah karo bojone lah. Ya. Balik. Iki enggak apa-apa. Ora mau tak tambahan wae iki. Ora nek sing iso nambahan iki. Yo. Wis iki. Ligo ngene. Yo, jangan. Iki nek kesurupan ngene iki to. Iki njaluk apa to jan iki? Mesin cuci. Tambahan sik. Coba capu turu asu mlebu yo karmu. Kowe iki rasa kesurupan ae. Iki lho delokno wis tak tukokno mesin cuci lho. Iki ta. Pi, Alah, ya ngomong ngono ki kudune. iki tak tukokne anyar iki. Nah, ngene iki seneng aku lek ngene iki, ra kesel. Kayak ngono dadak kesurupan barang lho. Apik ya? Alah. Ya ora lho koyo ngono kok dadak kesurupan barang. Masuk lek ngene iki. Lah, Wis gua arek kesurupane ora? Loh, aku mau kesurupan ta? Lah kowe iki Loh, piye to jan iki? loh aku ora sadar ki aku kesurupan ta? Masa kesurupan? Gak. Ora kesurupan kowe iki. Oh. Sangelan.